Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Quraisyin makiyatun amadaniyatun narabawa ya. Li'i lafi Quraisyin. Mergo maksudnya itu wong Quraisy kudu nyembah pangeran. Mbok yo ngilingi nikmat yang diberikan ke mereka. Li'i lafi Quraisyin. Mergo kebiasaan wong Quraisy ilafi dunia tegese kebiasaan itu. Ute ilafu tak kidu nau kiti. Wawa tilafat ilaf masdaru alata. Ya maksudnya alafa yu'lifu ilafan. Terus amana yu'minu imanan. Ilmat tiklan. Mari sholat. Luan wingi malam, nopo ini malam marofa nopo nabat dan dapat khataman Quran, ya khataman nadir, nadir fil mustaq. Lo nak ngaji kan suwi, suwi buat khatamnya gitu, suwi ngaji nih gitu. Terus eling, eling nak ngaji jalalan nopo di khatam. Seneng aku ketemu bingung-bingung aku seneng. Maksudnya kaya kaya iso nyapa hati nih. Maksudnya aku nyapa hati seneng maksudnya. Sapa tuh aku genep-genepan lu. Kulo delok teng kitab-kitab safaan kita rai safaan maknane genep. Witro niku ganjil, safo niku genep. Lah genep iku barang radune delok-elok. Lah dadi sakjane melane darani safaate Kanjeng Nabi, sakjane iku ra ahli swarga. Delok-elokno lah iku safa. Lah apa tuh ati maknane iku ora anggota dianggota anggotano. Melane cara wong Jawa digo genep-genepan. Lewong krikil kok ditong kedele. Mereka melok. Karung karung kedele. Lewong ngaji wali deloki ngaji wong ra jelas. Ya wis. Dadi syafaat iku ana. Wong kula mun kula cek teng beberapa kitab. Dadi sing ora adone diaduk. Tadi statusnya ajaran adunar mas, di digenep-genep no. Terus kerungu kabar nak swarga cek lego terus di elok-elok no. Ya, itu dari digenep. Cuma dulu neng gane kampus-kampus, kampus-kampus resmi, misalnya apa Mukjamul Quran atau apa Ghoraibul Quran, betul. Nah terus wong Jawa sing biasa pidato kok to ora mikir syafaat apa. Syafaat iku dekne salah tetep sepuro ngono iku karepe. Ya tulungi sok. Ora. Ya, supaya genep-genepan lah, genep-genepan ngaji. Rihlata sita ing musim hujan. Ilal Yaman misalnya zaman itu moro Yaman. Wah di atas orang orang bantah Ilal Yaman. So ini orang Arab pun mergane neng Inggris pun nama dengan Ilal Yaman itu dawe tafsir, dawe apa? Mengeran mengendikan orang Arab itu seneng gagang keluyuran wes ngono to. Jadi neng Inggris jadi Spanyol. Tapi neng Quran Ilal Yaman. Iku ora Quran dul, iku tafsir. Mutu kadanane ke angel temen. Wah di atas Sofi ilasham. Saya kira tu ampel barang mengharap apa? Sudah ada ampel dindi. Mana bukule? Mana Quran ilasham? Iku tafsir tu. Ilasham imaring sam. Kira sam gundi. Kono tu. Saya kulone pandangan ulon terus. Bikule amin ing dalam saben-saben tahun ya stainu nanggawe pertolongan sapa ngarep kirohlatane iki lan dua pergian ditijaro karena dagang alal mukom ngatasi manggon to alal makom bima kira usah fanatik mukom mergo madine akoma berarti mesti mukom yo manggon makom yo ora usah fanatik ngono iki wong Jawa engkek
kata kelan. Kono ana kiai engke nemen-nemen wong aku jere wong akeh ngalim ora engke kok engke. Aku ngerti nek amote bener muka mergo masdare akoma ya mesti mukimun bahwa muka men tapi wong manggon niku. Lah wong bingung itu duwe makom. Di Makkah tahun yang Mekah di khidmat ibadah kerana khidmat spiritual lah dikang buat tegak spiritual fakrung kebanggaan ni wong kuras. Bahu muda sing aran kuras walau itu nador pinana turunannya nador pinana. Balak butu mongko nyembah sopong ada. Tak lako jadi tak lebi kelan dahu balak butu poli ila figuration dahu ila figuration. Maksudnya di ila kan huruf jer butu tak lalu kata lalu keu neng balak butu. Balfa'atifa zaidatun zaidah. Maksudnya coba takok, nah, jawab kunci rano syarat. Rasa ngono, cangkeman. Rabbah dal bet nyembah ing pangeran iki lah bet ala dikang atama kang maringi sapa wa ing kabeh mincuin sang ngeke imangan sapa ing kabeh mincuin sang kelaparan wa aman ai min asyid isi sang mici. Mulane kula niku urip nganti mati kula sering godho bojo kula anak kula. Ben mati langsung pendem gak usah ribet. Dunga nongak ke, wong bingung malah rame. Wong angker ngaji ni berayi berarti kini wes mati. Ini juga gampang. Arif. Karena saya tu suka cara Allah ngitung nikmat suka. Allah itu inginnya orang itu ya kayak orang awam. Somangan ni gue seneng. Apa seneng yang ngetani gue tu kenal presiden, kenal menteri, kenal. Apa seneng yang ngetani somlu buka, wah lebu raudhah. Memaksakan Allah itu kan nikmat itu keseharian. Allah ku sapa? Sing imanku kowe, Jung. Yo wis sesen. Wa amanahum min khaufi radusir bojomu sate. Mulih wani iku sabe, pokoke sementing amanahum min khauf. Mulih iku wani, wae ngaji yo wani, wae mulih yo wani. Wis sabe. Wae Jumatan maro masjid yo wani mergo ora nggo dhuwit kotak. Dong ya. Jadi penak urip iku ya wis. Saman tak critani kanjine aku, wong paling kondang ning donya kanjine. Gawe standar nikmat tuh man asbaha ya. Aminan fi sirbi. Soale ning omah wani kemal kemul, aminan fi sirbi kemal kemul. Gedek-gedek wis pokoke muafan fi jasadi. Kuwi ora ngem ya ijek, ora di mripate ora diculek wong. Indahu kutu yaumil kan indahu sesuk ana sing dipangan. Lah kok ate. Ora ra siap mergo dekne wis bakasane selera wo. Kiai sak aku kok numpak keri tuwa isin to. Bakasane wis muru ah bakasane. Ngono sesat tak. Ya tabel ini man asbaha aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi terus indahu kutu yaumi sesuk ana sing dipangan faka'an nama khizat lahu dunya bi hadafiriha wis dianggap duwe donya sak isine. Lho mboten sombong kula biasa takok ibu cucu kula anak-anak kula kula ngrepe ngaji ngopi ya gede biasane mbek mil awak ge ambek anak kula sing kudu nggih guyon mbek anak. Terus bayangkan lagi gede, kuawal, uang apa itu kok dong watek, uang bingung-bingung ini terus dong watek. Terus salaman dicucup di bola awal, keribet. Cora aku ya, aku bagas cora aku. Nak cora aku yang rapun itu rapun, mungkin mulia anyaran ya, ben. Pepean gue nih. Sapan. Wah ibu, tolak teko ditolak Albertru, ala ini. Aku mau soben yakin tenan. Sengarang tolak Al-Badru kan uang Ansor kan. Pe tak takon. Ikhlas gak digo. Karena itu jelas dikarang untuk Rasulullah. Awal-awal itu dikarang kan untuk Rasulullah. Sono kiai ra jelas asal usule yo ra jelas. Badru ini kok wireng. Cek lho, kok gak minsani ati wadak iku. Iku Bojonegoro. Dijak wajib syukur. Weh, syukur.
Syukur apa? Duitku sing kalah. Tapi yo aja jerok-jerok tok. Ngene ku jenenge hasud. Ya tak balene, aja jerok-jerok. Nah, ngene ku jenenge hasud. Tapi sing disambut yo istighfar. Iku dikarang ra kanggo kowe. Tapi tak gue hiburan, sausuk ben tetep tak takon. Tapi nek padha ning swargane, Mas. Wah, anake masar mriyang sing ngene. Ya, nek wis ning swarga tak takon. Ketemu Bani Nadir tak takon. Seh, sampean ngarang nggo sapa? Nggo Tuhan apa ora? Tapi tak takoki, Mas. Misale terus akhir zaman digoto mesti ning swarga sate jembar, mesti ning swarga. Ya sekarang serono hasud. Paling bener ngene to anak jagat. Mosok. Nah niki kula maklumat to betul. Mboten niki madhab kula. Sampeyan ra nutur apa urusamu. Wong kudu berlatih bahwa nikmat itu oleh hal-hal yang keseharian yang pasti kita punya, kalau iso mangan itu kan hal yang pasti kita bisa sujud tengah malam. Daripada kebangun nikmat dihormati banyak orang sambil itu iya anak orang atau misalnya iya sampai kapan pangeran ngitung nikmat pangeran dat paling kondang nyifati dirinya itu sederhana perahu sopo sing atama kemiju sing nikmahan kuwe. Orang muluk-muluk, aku sing iso dadekno kiai pak jet pribadi ngono. Aku sing dadekno kiai kurang rong dine iso haji. Aku sing dadekno kiai iso mlebu Ka'bah. Ora usah keduren ngono-ngono. Nek Allah sang ya sing iki mangan. Sing mak ya. Maksudnya aku seneng aku misalnya ono wong ngaji iso ngopi ya wis seneng. Kan iku pancen asli. Mboten nek Gus sing diomongno Gus sampe bapak dhisik ade kanca Ki Emat to, lasem. Iya. Mbah Mat. Aseman bapak ning Semarang ning Surabaya seneng nggo kantong. Nggo kantong terus turu ning masjid Pemayuran anger takoki. Kangen, lah kok turu. Walah, walah iku iki aku mau bar ngentut. Lah iki, lah ngene mbok itu. Wah, nek ora iso ya entek akeh. Disel tanggung guyon, guyonan-guyonan. Ternyata luar biasa. Jadi kayak disel seneng ngitung nikmat sing konyol-konyol. Kira usah bayang nomo sok jadi gay syukur ngenteni sudang presiden menteri ngenteni so untuk visa haji mujamalah betul plus plus biasa wah ya saat balik di balik mangan oh ya mangan turu nelayan ya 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 guys wes waras kafe. Lho kula nganti sakniki lho. Mulai kula kiai sampai saiki jare wong akeh, jare wong akeh. Kula jare wong wong akeh nggih kondang. Tapi kula ngrasa kondang mergo iso sederhana. Maksud sederhana lho. Duwe ku anak ya paling asik ya. Wong kerep turu yo gawe miye be anak e kuyu ndang. Ora bayangno subuh-subuh. Sekolah Albert. Ribet tenan. Tapi aku lho, kowe gak koyo ora apa-apa ning babi ku ora apa-apa kowe ikut. Kowe ora usah tersiksa biasa. Misalnya aku liwat ning dalan ana wong no Albedru ku aku ya ikhlas. Sing repot sing arek. Tapi kok tak rayono agama tak rayono sing arang tak rayono tapi. Mergo ana kata wajib syukur. Mosok khuduru hadza
Dua akibat yujibulana syukra itu. Berakibat batal. Iya. Yeah. Tenang hati, pangeran jembar rahmat ya tenang. Ya tapi istighfar, tetap istighfar. Ya, ya awal dikarang enggak untuk kita. Jelas. Sing hasud tapi yo leren yo kabeh hasud. Tapi sing ngerasa berak yo leren. Dadi padha leren. Terus akhirnya iku biasa wae. Alhamdulillah padha ora paham ya. Dadi ben. Mergo ngene kula ngerti nek padha ora paham ini. Wong NU lho Mas, nek bar kundangan nek wae mangan iku anu nyanyi selawatan. Nek bar ku gak mangan iki lewat tengah. Mulai sol. Ada ormas lain yang enggak ngerti adat itu Bapak, dua orang anu mau makan. Sing padha mulai sol yo ora paham. Pengamat yo ora paham. Tapi kok kembar ning bingung. Lah aku ge jembar atine wis buyut tok. Aduh repot. Repot. Anggere bar acara meh mangan mulih toto-toto kon. Ah, serepot padha ra pahami kok penak tak. Mana sih syukur jadi wong ini enak, jadi wong bodoh enak, wong pinter enak. Semua anggar pangeran ini saya Allah ini tenang, apa? Cukup rahmati gue ngadep wong ini cukup. Wah itu nggak paling condang ya. Ilam akun ahlan anablu rahmataka wa rahmatuka ahlun antep. Jika saya tidak layak menggapai rahmatmu ya Allah, rahmati jenengan sing layak. Terus mau naro sarwat-ruwat dunia. Ya tak balen meneh. Ketok anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku nabi tenan. Kula numpun ngecek ya sekian hadis. Gak ono Mas, kata sing mirip dawuh Allah kaya dawuh kanjeng. Allah kan mau nyebut berarti alladzi atamahu minju wa aman. Itu coba pengganti katanya ya, man asbaha mu'afan fi jasadi. Ya, man asbaha aminan fi sirbi, mu'afan fi jasadi itu indahu kutu yaumi. Jadi kanji Nabi didik umatnya wis aja. Kowe mau mulai wanita gak dusir bojomu nggih Nabi. Mas yo kowe gedong anakmu kaosan. gak kelaminan ya. Alhamdulillah Mas yo keduman isa-isa mbek gedong anak. Mas yo nyapu tapi kira dusir kok. Oh, ya diamu bojo. Cek semangat. Lho Nabi nak muji fakaan nama khizat lahud dunya. Isi ana bi khadza firiha. Dadi ora usah ngenteni seneng ngenteni durang ning Batam. Ning ning dina Brunei ya? Tau. Singapura. Ora usah ngono. Tahlilan 20.000 ya wis seneng. Engkok manakipan untuk daging paling akeh ya wis seneng. Dibuka ning omas 10.000 ya wis seneng. Wis. Oleh berkata ya seneng. Top tenan kan. Lho kula tulis, Mas. Kula nganti apal mergo sering tak kula nek ana dewe Nabi sing ngajak sederhana kula tulis. Ben urip ora repot. Ngene napa man asbaha aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi. Indahu muqutu yaumi. Iku sepakat. Ya jaga tak asli dewa. Dadi pangeran sing kondange ngono nyifati dadi mualladzi atamahu min. Kowe raja ngaku sapa? Lho itu padahal hubungane pangeran mbek wong Kures lho Mas. Kures itu bangsa tertinggi. Iku hubungane mbek pangeran mbek kandhane cung, kowe tak kei. Mangan kowe mulai ya wani. Wa aman mulih kowe mulai. Wani. Raja mukjiz. Apa menah trimo kene-kene wis entuk mangan sekondang bangsa Kures. Bangsa aku res dihitung nikmat tu pangeran Allazi atamau bincu. Mungkin dia mangan apa ae.
ketan yo doyan, uduk yo doyan, opo yo gedang goreng yo doyan, kuwi yo doyan, oh opo yo doyan. Oh yo. Ora trimo atama ubicu. Yo mlane sekali-kali dadi wong waras ben ngerti nikmat iku. Ya biasa keseharian, beda anak seneng. Kulo nate buka teng Tegal ngene Tegal. Wis magrib wae kulo. Para anak-anak kulo gak tanpa pengawal. Ya kok wong awam marah Tegal tanpa. Sopo nang? Karena gak repot. Gak sapat wae. Biasa lho, umume wong tuwa waras seneng anak. Umume wong lanang kepengin seneng macam-macam wis turuti wae nak nak wani. Lah. Lah. Ya eling-eling audio napa man asbaha aminan fi sirri mu'afan fi jasadi indahu qutu yaumi fa ka'anna ma fi zat la dunya bi hadar. Iku lho bayang nang urip ku ya biasa. Jare wong akeh iki gedhe ya ora penting ya ora penting. Bengi sampai turu eling pangeran. Eling utune donya. Tertinggal turu pangeran, sing ora oleh turu kan pangeran, kowe kan oleh turu. Lho, turune wali ngono wis ngerti nek donya diatur pangeran dadi ditinggal. Kowe ana sing ngono. Wis ngono wis. Penting nang turu aja ditagih wong. Iki sing bingung. Kula anggere maca surat iki mesti eling-eling Allah di atama winju ya Allah pangeran. Kula nu gadah tulisan. Tapi kula mboten niat ngarang mboten. Tapi kula gadah tulisan kata. Ayat-ayat sing Allah itu sangat sederhana ngitung nikmat. Misalnya begini, kaum Ibrahim itu menyembah selain Allah. Napa menyembah selain Allah. Terus kata Nabi Ibrahim lucu mah. Ngene lho, cuma. Nak nyembah itu di nomor loro mas. Dari Ibrahim nak aku senang duit atau senang rezeki. Fabtahu inda wahi rizqo wa budu. Orang apa aku Islam boleh duit saya juga apa. Fabtahu inda wahi rizqo wa budu. Lagi waskurulah. Tak boleh. Ketika Nabi Ibrahim menghendaki anak putune iku sholat. Ini yo ngerti anak putune senang duit banget ngerti ini. Umate seneng duwe banget ngerti. Redaksine diwalek tok ngene. Robbana liqimus shalah. Anak putuku lho nggih kersane saleh Gusti, tapi nak salat tok terus ora di duwe kudu bingung nggih Gusti. Terusane ku fasal afidatam minan nas tahwi ilaihim warzukum minasawara. Ini ku nyeten lho Gusti. Nggih salat nggih salat, tapi ini ki ku nak ora di duwe terus modele ngono. Tangen-angen apik tenan Nabi Ibrahim. Maksudnya ngene lho, dakwah nggih dakwah Gusti, tapi entuk ngono. Wampir tenan Nabi Ibrahim. Dos tenan. Dadi iki nglegitimasi Toha kira ta. Tapi entuk ngono lho Gusti. Kathah mboten Gusti. Nggih seneng Ka'bah Gusti, tapi kudu ono. Nah, karena Nabi Ibrahim itu enggak ingin kata sholat itu diakhirkan. Mestinya li itu kan butuh ta'aluk. Harusnya kan di belakang. Tapi berhubung beliau itu sangat senang sholat. Robbana liyukimu sholat. Nomor satu, supaya mereka mau sholat. Tapi Nabi Ibrahim kan perso. Sobat anak butuhnya ngene-ngene. Senang duit, senang macam-macam. Tapi ngeten, Gusti. Kersane sholatnya radianteng. Ya kayak duit. Mulane kula niku seneng mek Nabi Ibrahim. Beliau tuh rek cara Jawa realistis. Wong ngene kok dijak zuhud kereu kan. Nanti bakasane duwe. Mulane nek musim haji ku bakasane wong kota Mekah dapat uang sekian ketika musim. Wis ben ngono-ngono lah sementing rame haji. Wong ayate baca la fitatamin nas tahwi ilaihim barzukum nas tamal.
Jadi Nabi Ibrahim tak diteni dari sekian ngendikan nak meromosekno wong nyembah Allah mesti bakasane dhuwit. Rezeki dhuwit rezeki. Tak kan kan bener. Ya wong ngene-ngene iki nak gak disponsorno. Jadi bab tahu indawahir rizqa lagi wa buduhu waskurulah. Lah ketika Allah nyeritakno alasan kon disembah. Cung kowe nyembah aku sing ngekek mangan kuwi. Fal ya budu rabbata alasane mergo aku sing ngekek mangan kuwi. Bukan hal yang keseharian sekali. Lah saiki jok wong do ngiyai-ngiyai do welit usahane ora ono bakasan seder. Ono ngaji, ngaji piro? Kok jumlahku koyok keren. Terus nak jumlah akeh apa opo? Oh makhluk-makhluk gaib iku sampe opo-opo. Ora usah ngono. Pokoke Allah wahdah wis la syarika lah. Wis kulillah tsumma darum fi khaudihim. Ya ampun, sapa liyane ben. Nak rene nek diburan ben ninggal bojo yo ben penting aja pegatan wis. Ya, wani mulai sementing penting. Bareng ngaji wani mulai lho syaratnya lho. Wani ya. Wani wae. Wae nyapu ya sore-sore. Dewani. Ngene iki kula delok ya. Dereke surat Ankabut ayat 17. Wae Ankabut ayat ini kata-katanya Bro. Ketika mensifati Tuhan selain Allah, aku maca Quran ra koyo kowe. Wis kadang-kadang maca Quran koyo aku. Engko kowe terus nangis. Waras lah paling enggak. Ketika Nabi Ibrahim mengadili sesembahan selain Allah ya, mengadili sesembahan itu alasannya lucu. Innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuuna lakum rizqan. Tetep dibakas duwe, rezeki. Kayak nyembah waduh, itu kan duwe. Apa yang terjadi Nabi Ibrahim? Jadi sangat manusiawi. Kayak nyembah waktu itu orang duwe. Duwe ya, orang duwe popo itu. Lu kira tau tau mikir kok, orang-orang. Gue termasuk kiai yang muluk-muluk. Bakasamu itu. Duwe. Segede-gede. Misalnya kiai yang merasa ketop untuk kaji mujamalah. Ketop untuk undangan Arab. Oke, okay. Bakasamu. Kis dengan aku, maksudnya kis ni titi-titi umat ni dengan senang gue serakaruan deh, gue rame-rame. Lu mungkin gue tak tirakati mas, masih rai-rai ni dengan gue tak tirakati. Ya, jadi innaladina tak buduna min dunillahi la yamliku nalakum rizqan. Orang muluk-muluk. Sing mbok sembah ora iso nyuwargakno kuwi bakasane pertama iku duwe. Sing mbok sembah iku ora duwe, duwe. Apik tenan Nabi Bro, wis tok tenan. Wis pokoke tok Nabi Bro. Balik rawan ya ngomong ngene rawan. Wah, wow, balik mesti ngomong jenengan nak pun roh raudhah. Masyaallah. Jenengan nak pun roh multazam. Pendek ora kepengin mulai ada pokoke nyifati sing dhuwur-dhuwur. Mbok eling fakir miskin bagian wong Islam ora kelar kaji. Ya eling pau terus bagian besar nanti sama ora kelar kaji. Apa wae nggih ganti Jumatan kok kowe pah-pah. Nah. Ya sawa. Sing ngomong ben aku nek sing ngomong kowe padu ora kelar. Saya ngomong aku kan wong ijma. Oh, kelar banget aku cara gelem ra terima kelar-kelar banget. Wong duta besar ya tau kancaku plek. Ya dadi aku nak maca surat iki mesti wong apiane kok Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu Abul Anbiya, napa Abul? Ketika mengkritik bahwa orang nyembah selain Allah itu salah. Yang ditonjolkan pertama itu innal ladzina ta'buduna min dunillah la yamlikuuna lakum rizqan. Sampai aku terus. Lho mohon matur Gus Hafiz gimana? Aku di tulisan wakah tentang sing unik-unik sing kesederhanaan. Tapi ra niat ngarang. Warung ora yaudhe jal Hafiz malah ribut kabeh. Dimergawekno malah. Bahaya.
bahaya, bahaya. Iya terus jadinya duwe. Repot. Mesti gua ya malah pajak. Tadi gua ngumat pakir miskin gak apa-apa. Gua ya ora apa-apa. Hasut temen gua ya ora apa-apa. Gak apa-apa, gak apa-apa. Kawan. Cengak. Ya ini ke daerah surat Ankabut ayat nomor 17. Innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan. Sesederhana itu. Oleh promosi wis ngerti nek wong senengane duwe. Dadi ngadili pangeran lha iku ora sah sembah, iku mono ora duwe. Ape-ape. Mulane sebab nek swarga, tetep nabi bro tak golek. Abek tenan jenengan gak wae. Tapi ya abek golek mau dah sing aran selawat apa badar. Maksudnya jenengan ngaran ta nggih sinten asal usule niku. Paling kaget. Tapi no. Cara dekne kan normal ae umpamane beliau pas ngaran kan digo Rasulullah. Mesti takut. Lho kenapa no? Jenengan rapi so zaman akhir. Tiang-tiang naturalisasi ini gue tapi ini suarga ya, ini suarga mas jauh mas ya pinggirnya sudah dari wakil, sayem lah so guys Iki yang hasut bisa nih. Wah. Rival. Ya pokoknya kudu seneng Nabi Ibrahim ya. Mergo iku ya jadul abar ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mulane agama itu milata abikum Ibrahim. Ternyata gawe Nabi Ibrahim. Kulo anggere maca Quran iku. Sak kulo nu apal, apal ayat iku. Isek tak tulis saking seneng. Wis gak wani Jawa ku wis pokoke gak wani entuk mangan. Mana kipan kiyene entuk paling akeh ya wis. Nang entuk 10.000 ya wis. Alhamdulillah. Orang usah ngenteni top nak sedang neng bata, jadi kita top nak untuk disawah mujamalah. Lah apa berpu? Nasi nak ditetir ngono ya rapo pun, tapi orang usah memaksakan biasa wae. Biasa wae, mesti nak ditetir tu, ya alhamdulillah orang ya tetap alhamdulillah kan. Dunia wae sobor alhamdulillah, tapi apa? Alhamdulillah seton, rokok, kafir, itu. Islam Islam ora jelas. Ya sama. Wong suwe wis diruwai. Mulai pejabat, setengah pejabat sampai wong. Oh, kalian kula sudah beres, beres sampai pangeran kowe beres kabeh. Oh, tauhid rusak. Ya, wong kula wis mung sing ngurus di sana nopo-nopo pokoke kabeh beres sampai pangeran mbek kowe usaha roh tauhid to. Malah Gus mriki badhe ngerayu malah jenengan amuk. Lagi salah sasaran om. Wah, bocah kok ora Jawa ora Arab kok. Mboten kula nak babi yo nyen pro Nabi Ibrahim. Maksudnya ku seneng kula. Model iku piye sederhana. Cung kok nyebari apa iku mono ra duwe. Layam likuna cara-cara ora duwe iku mono ra duwe popo. Mbok pure apane? Apik terus. Yakin awake terus. Mbok pure apane? Pijatone Bojonegoro mbok pure apane Batam. Brunei lho. Dina terus Singapura. Dong. Seneng ya sederhana. Ya tulis ya mau surat apa? Ankabut. Ben kowe tambah seneng mbek Nabi wa sinten Ibrahim.
Kon iku mbah-mbahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya gini, metode itu yang jelas mardiyun intawa itu kan maktub fil Qur'an, apa? Terus nikmat-nikmat keseharian itu yang semua orang punya. Kan enggak semua orang ditakdir iso haji mujamalah, iso dadi kiai pidato, iso dadi kiai ditolak albedo. Kan sebagian kan yo ngowoh ning ngisor wit. Terus toha pidato turu kan. Iku yo abdun min ibadillah. Kalau lu sudah di kiai awam ni seneng. Soal diangkat pangeran wilayah pangeran, tapi hasilnya seragam pangeran. Kalau mulu, ini kis mulu ya terus. Mau pengaji sebagai anak pulau pun. Bapak ngaji ya. Urusi umat ini Nabi. Wah, seneng ane bapak berumat ini Nabi. Aku doain enggak kumat ya pak. Bener aja deh, doain. Tidak kumat. Iya, iya, Pak. Cuman. Wah, ini uang. Ya, sudah ngeriwit. Jadi, suafik dengan Nabi Ibrahim. Ini Fatih. Makbud yang keliru. Itu statusnya, walah, yang ikut. Cung, cung, buk pure apa. Ini aku mau kiri. Raduwe popo. Lah, yang ikut. Lah, kum. Terus ketika nyebut Allah, ngene lho, nak padha-padha sing di donya, babtahu intawir sing di donya iku pangeran Allah. Mesti iku wae karuan di langit bumi sak isine. Lagi bakat wa buduhu lho. Mula ana ana ngomong sok suci, sok hakikat. Kon merene tak ulangi ngaji. Nak bab ngaji lho ya. Mungkin kusuk dekne tapi bab ngaji tak ulang. Kowe tau maca Quran ta ora? Ora usah ikhya geduren. Ikhya kan bar ngalim bar macam-macam. Nek ora nggeru wong kan maca. Tapi nek paham ora nggeru wong iku bener nek. Sing paham yo ahli wa wa khosatu napa? Ahli wa. Dadi Quran manjan sensitif. Difahami wong yang enggak anggota ora gelem. Mane ahlul Quran ahli wa wa khosatu. Tapi wong ahli Quran betul. Apale gak lamat-lamat. Dresi ora pedak semaan pokoke wis pancen abduh tenan. Ya rasa diterusno banyak. Wena, wis kondang tenan pangeran. Yo nek dakwah iku sotoke bakas. Ah, Dresi. Cek mangan jeng tese alhamdulillah. Berarti duwe-duwe sak isine. Enam makhizat lahu dunya dihadar pondang ngene. Kula nu ngerti, jadi beberapa lafaz Quran, saya itu nyari hadis sing pas. Ternyata enggak usah nyari, memang ya memang nabi itu kan untuk status itu bayyinal linnas manusia ilaihi itu memang bener-bener enggak usah nyari. Lafaznya persis ya tadi misalnya allazi atamunju wa amanahum. Kebutuhan manusia itu kan makan sama aman, sentosa. Ya, yes, dari musuh, dari macam-macam, dari wani mulai itu penting. Wani ini apa? Mulai. Ya, kok mulai? Nak sebar ngaji, mulai. Wani nyapu, apa? Wani nyapu, apa? Bidang anak? Tarongnya siapa lu? Istri. Isah-isah bareng? Anak, apa yang tahu batu ini yang kerja lu peti ya? Wah, berarti ayam jadi aduh. Iki akeh sing Abdul Zojah sing ngaji niku. Aksaru. Kok iso? Rasane piye dadi Abdul Zojah? Gagak rasane piye rasane? Abdul Khoyal. Ya, soalnya eling-eling Allah di atas membencu. Wah. Ya, ya, tadi bayang no kiai serau sah diundang ini. Nah, diundang ya, alhamdulillah. Orang ya, alhamdulillah. Min ajli tegese songko arah kau. Wakanalan ono pesaan yusibum kan. Wakanalan ono pesaan tekuan yusibum mekanani mahal. Maka pak aljul kelaparan liat demizat ikronane tanaman di makasai Mekah. Wakau fulan yutau kuatir sopah di Mekah. Desalki umpasukan. Wa alam.
Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Assalamualaikum.